Terus tiang menawi Supeno mah. Supeno kepanggih kali tiang-tiang ingkang sampun kapundhut ngoten niku pertanda napa, Mbah? Nek tiang Supeno atau tiang wung manggih tiang ingkang sampun kapundhut. Nggih. Menika badhe niku sedulur gaib ya, Pak. Mboten gaib. Saged dinyatakaken. Saged. Contone bapak daleme wau. Tak mboten gaib, Pak. Nggih, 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 nggih. Monggo, siap mawon. Nggih, nggih, nggih. Pak, nek pitung Jawa lho nggih. Nggih. Niki kok terus kelahiran ngoten niku gadah karakter masing-masing, Pak. Misale, nggih. Weton Kliwon niku biasane ngeten-ngeten-ngeten. Lagi niku ngeten-ngeten-ngeten, paing ngeten-ngeten-ngeten niku leres napa mboten, Mbah? Wonten pripun, Mbah? Subi diwedhar, Mbah. Nggih. Contone kula blut pasarane nggih. Nggih. Legi. Legi niku manggone etan putih rupane. Niku bagus tingkah laku utawa bebudene. Ora seneng melek darbe liyan apa wae. Sing manggon kidul paing rupane ireng. Senengane kuwi nggawe kesalahan utawa seneng wae wong. Nah, mok salah sing digoleki. Nggih, sekedap nggih. Misale masih niki paing nggih, misale paing pasarane nggih. Lah terus ternyata paing niku sifate ngeten-ngeten-ngeten mboten sae. Ngoten niku lak tasik saged diwiradati to, Mbah, menawi pengen berubah langkung sae ngoten saged to mboten? Nek menika kantun kendali utawi penggalih tang pikirane. Nek saged metong utawa saged belajari ilmu Jawa saged. Contone kula wingi nggih pun kula lampahi ndemo teng Kapolsek pun clear nek pernyataan niku nek kula terusno sing bersangkutan utawa sing bermasalah mboten ngarah tetep dijiduk kali aturan negara. Tapi kula jejere urip sing kula nggih panutan legi sing manggone tan putih rupane. Alus utawa wedi bebudene. Nek sing manggon kulon jenenge Pon. Sing kidul mahireng sing kulon. Sing kulon niku rupane kuning. Senengane uga ana liyane mok wong wedok ayu. Contone Pak ini kau mau masanya kau mau ini ku nyata untuk jari ini bariki ngalahiki nek sing manggon kulon sing manggon lor abang rupane berangasan tingkah lakune ora wedi marang sapa wae. Sing manggon tengah nyawiji pamelangan jejere urip mulane kliwon tengah ditambahi siji mulane ditandukno sing duwe hajat utawa ambengan disebut 6 tahun tahun 8 nang tengah sasine 12 niku sing tengah. Manggone pamelengan contone Mbah Dukun Endran dilakoni. Soale cahayane pun nyinar. Niku pun ketemu urip cuman panjenengan dereng pirsa.
tah keturunan saking rumiyin tiang sepuhipun wonten. Lanjut dah. Nggih, terus pripun? Napa wae wagi dereng? Sampun wagi. Wagi lor, pun kulaturi. Oh nggih, pun nggih. Brangasan laku utawa budene mboten diwedi marang sapa wae. Heeh. Nggih. Niku nek sing manggon etan disuwun. Ini yang membah Indra. Kapan kau ketemu? Ketemu. Mas ketemu lah, Mas. Mas Dukun. Wong dengan tenang, kok. Berat ini. Nek kula mboten dukun, kula sanggup dandani jenengan. Nek mboten iso jenengan makin kula siap. Nggih, Mbak. Berarti lambah sak lambah sak niki kedah atos-atos ya, Mbak. Atos-atos nggih. Nggih, anu kersane slamet nggih kedah migunani damel alam. Kedah seneng ketulung sepodo-podo ya, Mbak ya. Nggih. Terus benjing mbok menawi jenengan enten tondo sok-sok wong Jawa. Ngarep omahe utawa ngapane kon nanduri pring Jawa. Nggih, nate niku. Mboten. Mboten. Ditanduri niku kedah jenengan kerasuk utawa kerahape lelakon Jawa. Nggih, nggih. Mboten namung tandur tok nggih, Pak. Mboten. Contone jenengan lho nek tangkep wau. Telung dina, telung bengi. Nggih, nggih. Niku mendel mawon apa pripun, Mbak? Nggih sak kersa asalipun wonten kamar nanging telung dina telung bengi gak kena mangan gak kena ngombe jenengan teng omahe dhewe mboten teng mriki wong kula mboten dukun nek sisira etung dina pasaran sembarang ngantek etung Jawa sing diarani kalima sada raja muka napa niku Mbah etung Jawa ana kabeh. Terus mau nanti ngendikan babakan kitab Adam Makno, okay. Terus kitab-kitab Jawi kuno ngoten niku, Mbah? Nggih, wonten. Niku saking Sri Aji Jayabaya Kediri. Megali rumiyin. Senten Panglemunan Jawa sing sepiangin. Niku siki kewan ngendikan ngantos dumugi Angkleng Darma. Wis jatose saben tiyang nek menawi purun belajar nggih saged ngoten niku nggih Pak. Nggih sedaya saged, cuman dibuntut sing gadah trah utawa keturunan silsilah. Mbah, miturut keyakinane panjenengan nggih. Nggih, menawi nek kula niku lak grayangi Mbah, benjing nek mumpun kapundhut niku kinten-kinten sukmo niku melampai tempun di kersane mboten kaget ngoten lho Mbah. Lho, aku ki nangdi yo. Paling enggak menawi kula kepanggih yang sepah kados panjenengan ngeten iki mumpun nyukani ular-ularan. Oh, nek mati sok ben niku bakal ngene-ngene. Nang alam iki ngene-ngene. Nah, paling enggak kula mumpun gadah bekal sehingga ketika sukmo niki mumpun lepas saking jasad mun boten kaget malih mun enten persiapan. Oh. Monggo Mbak, diwedhar sak rinci-rincine Mbak. Saged. Yang urip nek mumpun kapundhut ninggalno Raja Brana menapa mawon. Lepas. Ning kaperang loro. Sing raga wadhak kuwi duwe Gusti Allah. Nggih. Sing sukma sing akiye 146 duwe Gusti Allah nalika ning gone kasuwargan jati. Mbah niki enten pitakenan saking dulur duka saking pundi niki Mbah. Menawi tiyang niku ndamel ilmu lentrik Mbah. Sesampunipun kapundhut niku sukmane niku pinten-pinten pripun?
terus tiang menawi damel ilmu niki kados mayat urip mboten. Nah nek misale niku didamel kagem pasangan nggih. Kersane mboten direbut tiang lintu ngoten lho, Pak. Nah niku saged nopo mboten niki saking Linda daleme Malang. Jadi bojone ape dilintrik, Mbah. Dan gak dipek wong liya, ngoten maksudnya, Mbah. Maksudnya lintrik terus pundi? Lintrik ini kados pelet to nopo ngoten lho, Mbah. Niku miturut silsilah keng weton utawa dino lahir karo nikah haji ni ngoten nggih. Nggih, saged. Cuman kedah jelas rumuse utawa lahire antarane mbak karo mase. Nek dipanggihke ketemu jarak piro? Terus munggah hajine dina apa lan wulane? Saged. Nggih. Nek misale kados Mas Andi iki, Mbak. Enten mare istri nggih. Wayu wonten nggih, Mbak. Nggih. Badhe di wayah misale nggih. Niku ditata saged napa mboten, Mbak? Sing penting di nikah ngoten niku. Maune bocah sing wedok ora patek seneng. Nah, terus iki senengi kadung tenanan misalnya ya, Pak. Nah, ngoten niku wonten tatanane Jawi wonten napa mboten, Pak? Nek saking tatanan Jawa, Pak, ngapunten. Mboten kepareng. Mboten angsal nggih. Mboten. Wong Jawa mboten kena. Mboten. Wong mboten remen kok, Pak, nggih. Nggih, mboten kena. Meksa niku nggih. Nek tatanan terajang utawa nerak wewaler saged. Cuman enten resikone nggih. Nek tiyang Jawa mboten purun. Nggih. Mantep kula niku. Mboten purun. Iki terus kan ora apa-apa sing ngoten. Lah nggih sing digoleki niku neraka. Mboten hae. Neraka. Terus tiang menawi Supeno lah, Supeno kepanggil kali tiang-tiang ingkang sambun kapundut ngoten itu pertanda nopo mbah? Nek tiang Supeno atau tiang wung manggi tiang ingkang sambun kapundut okay. Meniko badhe nemuni bebaya duka ageng lan alit kantun ngersani Supeno kalawa pripun tapi gak jare niku tetep bebaya mboten ningali wedale pas Supeno niku Mbah. Nek ningali wedale pas Supeno kula pundhut nek medale niku sonten kalih dalu niku termasuk kembang kembang tiang tilem nggih nggih. Tapi wedale nek mung ngancik pajar injing utawa jam 3. Niku mboten gantalan. Dino. Suwe-suwene 7 dino tetep ketemu. Nggih. Niku gak jarine. Mbok do dilakone tiyang sing Supeno jenengan karo sedulur. Nggih. Niku nyata. Nggih.